Lho, tempe karo sayuran iki iso dimasak enak lho, Cah. Digawe sayur. Loh, lali santene. Arep jajal. Ayo, irisno lombok ijo karo brambang tambahi salam karo laos. Tempene diirisi kotak-kotak cilik-cilik kaya ngene ae. Nek ngirisi aja gede-gede. Lanjut ngirisi godhong kol utawa kubise. Tambah sayure, wortele juga. Cah, jangan iki mono ambune kowe jangan wak pitik. Langsung ae tak tumpangno pancine ning kompor, tak kei lengo sithik. Terus dioseng-oseng sampai layu. Tambahi wirisan kol. Oseng-oseng maneh sedilu. Lanjut dilebokno iki tempene, dikungsang-kangseng sik ya. Tambahi santan setengah sik ya, Cah. Bar ngono langsung ae ditambahi bumbu. Iki gawe bumbu tem, Cah, utawa bumbu lengkap. Aja salfok karo bumbuanku ya, Cah. Emang bumbuanku koyo ngene ciri khasku. Ora tak gongso dhisik bumbune, tapi Cah, aja salah iki dijamin juga enak lho, masih ra digongso bumbune. Yen pelengkape aja lali uyah gula micin roiko, ladaku barang. Iki wis mateng langsung tak junjung ae, tak entas kondur kompor. Langsung tak pekno sego, tak siram kecap. Ngene tok wis ngentekno sego lho, Cah, iki.